Nuwun Sutresno Budoyo, ngaturi pambagya wilujeng sugeng pepanggihan malih kalian keluarga Ketoprak Mataram Ngayogyakarta. Wonten ing wekdal menika sampun sumadyo malih, kepareng badhe ngaturaken sampeting lampahan menak lari perangan gangsal welas. Cariyos menika dipun pendhet saking buku Menak Lari, seratanipun Raden Ngabe Yoso Tipuro Setunggal. Alih bahasa dening sederek Sulistyo Hs. Keluarga Ketoprak Mataram Ngayogyakarta ngaturaken sugeng midhangetaken. Ning pisuanan ora tak timbali. Apa kowe isih Narapraja ing jaman? Apa kowe dutaning Ratu Sangka Mancanegara? Nuwun-nuwun dalem sewu sakderengipun. Kula dadi nayaka praja ing negari jaman. Terus kula menika putra ing Kadipaten Mekah. Putra Kadipaten Mekah. Putrane Dipati Abdul Muntalib. Leres Sang Prabu. Bejo. Bejo kowe tumuli sowan ana ing zaman iki. Inggih. Upama ora nek nganti randhet sowanmu, aku mesti agi-agi ngetapak Wadya Pala bakal lumuruk ana ing Kadipaten Mekah. Ya, sapa aranmu? Ingkang dados nama kula Abu Talib. Abu Talib. Ya, inggih. Apa duwe karep dhewe? Apa pancen mundi dawuh timbalane wong atuamu Dipati Abdul Muntalib? Kula sowan wonten ing ngarsa dalem Sang Prabu Binti Bahman. Mila dipunutus dening Rama Adipati Abdul Muntalib. Ya. Ing sepisan. Rama Adipati ngentunaken sembah sungkem kunjuk wonten ngarsa dalem Sang Prabu Binti Bahman. Genep ature wong tuamu genep. Ya. Ndak tompo. Mung mengko balimu ana ing Kadipaten Mekah. Pujiya pangestu kuwi supaya ditompo dening wong atua. Sendika rawuh pangandika dalem Sang Prabu. Ingkang saklajengipun mila kula sowan wonten ing Praja Yaman menika dipunutus dening Rama Adipati Abdul Muthalib supados ngaturaken bulu bekti ingkang awujud raja brana. Ing sak menika sampun mapan wonten ing tapel watesing Praja Yaman. Mila Prabu, nuwun-nuwun dalem sewu keparenga kula nyuwun dipun papak. Awit Raja Broning kula bekta kalian para prajurit saking Mekah menika kathah sanget. Ya. Ora dadi ngopo. Andali. Kula iki cetane Abu Talib putrane Dipati Abdul Muntalib ingkang. Paligi. Miturut ature Abu Talib iki dheweke ngaturake pisungso isih mapan ana ing tapel wates. Bali. Rehning Raja Brana sing dipisungsungake ku akeh cacahe njaluk dipapak. Mula kuwi kang dak pitados supaya mapak kahanan dipisungsung saka ing Mekah iki. Oh, inggih, sendika ngestakaken dawuh. Kepareng kula nyuwun pamit didal nderekaken tumenggung andali. Tak keparengake Abu Talib. Pringgih, Raden. Monggo. Thank you.
dados pundi, Kang Mas Abdullah? Lah kok malah Sri Ramu nyandet para prajurit Mekah kang bakal ngguru Jubruno sak perlu diunjukake ana ing ngarsa dalem Sang Prabu Yaman ki piye to? Inggih. Kula ngertos menawi Kang Mas Raden Abdullah menika kejut penggalihipun utawi sekedhik radi bingung. Gumun aku, heeh. Marang lekasmu gumun aku panjen. Niatku lho, Kang Mas Abdullah. Menika kula jarak. Mila ingkang kula suwuni tulung sowan wonten ing Yaman menika Kang Mas Abun Thalib. Menika sejatosipun namung dapur apus-apus. Karepmu menawi sak mangke aturipun Kang Mas Abun Thalib wonten ngersanipun Prabu Binti Bahman ing Yaman, bulu bekti menika tasih wonten tapel wates. Inggih wonten ing ngriki menika. Mangke sak sampunipun prajurit ingkang kadhawuhan mundhut bulu bekti wonten ing tapel wates menika, lah menika badhe kula anggi dadakan. Anggen kula mboten badhe caos bulu bekti wonten ing kraton Yaman, Kang Mas. Mbok, sliramu ki ngendika ngono kuwi mau-mau ngono lho. Mas sejatine atiku ki uga ora trima. Ora seneng yen Mekah tansah caos bulu bekti marang Yaman. Ono kersane Rama Adipati Abdul Muthalib, aku wis bola-bali matur kaya ngono kuwi sejatine. Injih, kula matur nuwun. Panjenengan dalem priksa isen-isening manah kula menika. Sarjo, aku sarjo banget, Dimas. Kakang Umar. Kepiye, Yang? Nggonku tumindak kaya ngene iki, aku nyuwun pangapura, pancen ora nyuwun lilah marang seliramu. Nanging bener. Aku percaya yen lelakon kaya ngene iki awit saka ngendikamu, Kakang Umar. Wis bener. Apa sing ditindakke Adi Amir wis bener. Ya pancen kudu ngono kuwi. Sebab nek awake dhewe ming tansah meneng caos atur nang sani Paman Dipati Abdul Muthalib ora didhar kaya diaturke kamasmu Abdullah. Iya. Jadi awake dhewe ra wani tumindak ki sak lawase ming dadi rereyan. Tak ngono to? Iya bener. Lha yo kanthi cara iki sliramu bisa ngatonake kewanenmu, kewanteranmu, dodo satriamu. Dadi aja dianggep yen satria Mekah kuwi satria kang remeh, tukang ringkih, wedi ing getih. Iya. Nuwun sewu. Menawi perlu Yaman dipun gecak sarana peperangan kemawon. Iya, pancen bener Dimas Maktal. Mandegani prajurit yen perlu kula piyambak sagah dipun lurukaken wonten Yaman. Oh, iki kekuatan malah imbuh to. Iya, Kakang. Maktal ki satrio sekti, ya. Weng. Wah, kene sik. Wet. Ana sedulur anyar. Hah? Ana sedulur anyar. Kowe durung ngerti. Kebonan. Kok kebonan piye to? Kebonan kok kebon. Yo to bone suwung kapel. Iki Haryo Maktal ki satrio ngalabani sedulur angkate Adi Amir Ambyar. Loh, bagus lho. Niki kok bagus. Maktal to nggih. Lho. Jenten asmane, Pak. Kok pun ngerti kalih kula. Lah niku kula meng nirokke Bagus Umar. Sampeyan sinten? Nepangken nggih. Yeah. Ceples. Ceples. Toto. Sinten jeneng kula? Toples. Oh, to. Eh, prajurit sampeyan. Prajurit, napa prauto saiki ra ono. Trek sana. Wah, prajurit kaya sampeyan iku napa wani perang sampeyan? Lho wani cakrik kok. Oh, sampeyan aja mendeleng wujud cilik ning ana kasantosan. Kasantosane nggih napa keprigelane olah gegaman. Gaman pun kula olah terus kula bomboni terus do dipangan wong-wong. Olah gegaman kok kaya ngoten niku pripun? Sing jenenge trampil olah gegaman niku ra nggih trampil ngolahke gegaman. Nika adik kula men dereng gemleren sedina napa olah gegaman.
Mbak sapa-sapa kan tak olah ya kan. Tengkeban. Neng kok kira kok niki wae kaya leren. Golek nggo lindok niku ya cah. Yo ono lho. Sinten asmanipun Mas Maktal? Maktal? Anggih jeneng kula niku Maktal. Panjenengan Kemaruk. Hus. Kaya kampil. Mantap. Asmane Tarundarane kok. Maktal niki sek ketemu ancan niki nggih. Dikalahke Adi Amir, yo dirko. Anjen pan bagus sampeyan niku jalah. Niki ngono ya. Toples. Pun kaya neklo sedewa ning ngriku mboten enten neklo sedewa nggih. Ngono tak paringi priksa. Nggih. Rada rekoso meneh. Lho kok meneh mboten sampeyan niku ora ndudut kepenginan mesti meng medeni wae. Lho ngono. Bulu bekti kang dikanti dening Kang Mas Raden Abdullah arep dipasokke ana ing Yaman tak candhet tak jarak. Lho, makke dadi iki mengko ora wurung kono pancen nesu, pancen dadi perkara. Nek tekan kene terus arep tak tandingi. Lah iki cara anggonku arep nelukake kraton Yaman. Kowe kudu melu perang. Waduh, sepisan iki kowe kudu melu perang. Lewane ora. Niate perang ge mboten namung pisan. Nah batut, makanya ya. Pun kalau batut nyemplung perang itu mesti bakal ketagihan lho. Nah terang nih. Nek niat perang ya terus. Mbak raming pisan, lo ngelarak ke apa? Nek ngono kue wani nih ngarep dewe. Lho ngini ngarep dewe, ngondarani kalau moncer dewe, mbak jeng temburi. Lho orang, aku mareng ke kok, nek kue ngarep dewe. Kalau niku itu ngarep dewe darani pimpinan, kutu wong kok pamit aku. Kulan itu alwong di, kulan itu alwong pamit lah timbani dicalui pamit niku. Nah, niku mboten patut kulan ngewai pamit kanca-kanca niku. Maka kemeruyuk terus kulan. Ya, bes. Lono. Aku malah. Nek tengah arep dewi ini beripun, cak-cakan kulan kudu beripun. Tengah arep dewi. Iya. Ini kulan ku bayari bocah-bocah ini. Poyok. Lho, nek. Lho, ini kulan nang-nangane lho. Iya, beripun. Ngelongi. Kakang Umar iki kok ya ngono to rumangsaku. Dadi codot to. Senengane kok ngelongi. Nek iso ditambahi. Dadi awak dhewe bangkrut. Kula teng arep dhewe. Wis wani tenan. Beto gendera to. Lah yo njur perang. Nek gendera putih mah aku wedi aku. Wong kok mesti sing gawe nek ya dudu kowe. Dadi kula nggih. Kula langsung. Mau perang ini nareng arep dhewe gowo gaman kok ya. Nah, nek gaman ono pile pedhang apa tembak ngono. Perkara si Maktal arep mbiyantu. Iki kok anu adiam. Piye Kakang? Tak kira kok durung ngopo durung pancin. Wis dhewe sak karepe dhewe le nyambut gaman. Lho iki mau saka ngendi to kok dadi? Tak muni kowe iki sedulur sinara-sinara ning nglimpake. Memang jane tak pametke. Nanti jiweng loro ngono nek mamet ke kuwi sisan. Ora. Nika wonten anu olah gegaman. Tak anggap olah gegaman. Ning men olah gegaman ki dimangsa apa gegaman? Semur. Semur. Tenggek papan lindok nika kok jumbal-jumbul akeh ya ngeten. Ngeten ada anu, Mas. Lima pet ke pripun wae engko gek geseh karo niki. Nggih ta nggih. Januar. Ora dipamitke nek bojomu bayen ngono. Yo, sampeyan iku mesti nambahi bayen meteng we ora kok bayan niku jenenge tambahan isane selaya karo aku iki mbok dipecah kanca ngene lho mula awake dhewe iki kudu adek-adek ngono lho ning sing dadi pengiram-iram iki ning ora meteng ning iso bayan nah, gitu. Ya iso wae kae ban kae kaya bojone dhewe kae Sasra kae sing wedok iki ora amat wetenge gudhe to bol meteng ngono kuwi. Mergo ora apa-apa jenenge ratu Sasra bau kok bol. Ha iya iya. Mas mati to? Ha iya. Iki bakal digawe anak bot perang musuh zaman. Oh, mboten usung-usung ta ning ora. Perang. Perang. Tumbak napa-napa sing digunakake sok e. Adat-adate. Saisane wae. Saisane. Saisane aku mung bandil. Wes gadekke kuwi. Nah niku sing gadekke rak sindene. Ya mbatenan iki bandil, bandil kok bandil. Marano aku jenenge sing gerake sebandil ku gadekno utune wong lantrah. Kalih pundi le perang? Kalih negara Yaman. Yaman dede engko dak dudu Yaman.
Kok gak yaiman. Mungsuhe do manut-manut mboten rika. Mungsuh kok manut iki. Wes di lobi kok. Nek wis kowe nek nanduki jiweng toples tenah menggak-menggak ora karuan Kakang. Karepku ngono, perang mungsuh Yaman iki dirancang kepiye supaya ora kakean bebanten. Sebab ngeling ngono, Adi Amir. Iya. Prajurite awake dhewe sing dikanti Abdullah iki ming pira to? Hah? Ya ora sepira sejati. Ora sepira. Hah? Mongko Yaman kuwi negara gedhe. Iya, Tur meneh. Nah iki. Iki nek durung cetha perang esuk kapan? Lagi arep gawe dadakan to? Iya, tur meneh perang iki mau apa iki? Lagi arep gawe dadakan. Aku kok duwe imit ning apike ngaten mawon kok. Dadakan bisa nggih, sampeyan muni imit. Ben wonten kersa meneh, adate muni imat imit. Perang niku apike Riko ampun sengsara, Riki nggih ampun sengsara, ning tetep perang. Iya damai. Perang apa? Oh. Perang batin, Den. Wah, niku. Lha niku iki bakale ya perang fisik. Ora iso perang batin kok ora menek betul bapla perang fisik. Angger arep fisik dampet. Apa? Oh, iki kok kebablasan arep fisik iki. Dampete. Ngampet fisik kok. Ora arep fisik kok. Oh, sembuh ah. Ora arep bukan karo kowe, kowe wong kula. Kuwi mah basi sik. Anu jiwengna jeng kula kene do. Wis mateng golek tentrem kowe iki madah ora. Aku isane menedo nrimo. Ora warek-warek kowe. Aku arep ngerancang kepiye ngegiro prajurit Yaman ku sing njupuk Raja Brana sing saenak ana ing tengah ngalas pakon kae. Nah iya. Kepiye carane digegiro? Digegiro. Gampang. Golek buta gulung. Nggo ngegiro buta gulung cakilan iki ngerti ta? Udah ngegiro nika. Satria liwat buta gulung. Tak duntang, tak duntang, kleng kleng, kleng kleng. Mana kita digegiro? Oh, digegiro ni kau pun. Butane angel golek, merak di kancok rawitan. Maka jero ana kleng kleng kleng, digegiro pun. Apa ora digegiro kuwi golek kebuwe. Oh. Nek niku ra gate okeh mantu e. Kaya wong kang serupan ya. Aku kebo. Iku mau tekan ngendi selarah-larah. Karepmu ngono, Adi Amir. Iya, Kakang. Sak pirangan prajurit. Pun, wis wonten prajurit gampang dilimpe niki. Menika sisih weten mumpung ngantuk no. Les. Awong kancane dhewe kok malah. Kowe iki kepiye to? Sandangane wis padha ngono, Di. Kae dibles ya ora iso tembus. Ngono. Prajurit jiweng toples docul klambi kabeh. Klambine copoti. Sampeyan niku kok pripun to? Ken ngombahi napa pripun iki? Wis to, klambine copoti kabeh. Eh, ke prajurit kae. Manut wae karo Kakang Umar. Eh, ora tak copot. Eh, copot. Ora, iki mung aku kelingan kae. Dam gampar kae. Kae gak nyolong ditakso kok kepanganan. Iki padha kok klambine copot dol. Ora, iki dilumpuke kene. Lumpuke, lumpuke. Copoti, copoti. Jur mu ra diwarndekku lho weng. Mah kok panumu kok kok. Jiweng. Toples prajurit iki nggulung-gulung nang lendut. Lho iki pripun ta niki? Lendut lemahe keduki kaya banyu. Sing kae nang jeda lendut. Umar Maya. Umar wis negesi Maya wis negesi. Maya kuwi mbiyen cok nyinden. Lah sampean ndek akal-akal kok terus ora iso ditirokke wong. Kula niku wong waras kok kon gegulung nang kok lendut. Ah ning pirang-pirang dina ora nyengsarake kancane ra ya kemeter tadi. Nggih, Den, nggih. Mula aku nek takoni, aku nek iso aja amur. Iki ki ora nyengsarake ning kanggo cara. Oh, nggih. Ku nek wis kuwi njur golek watu gaming digepuk, dilembutke, terus ditempel banyu. Sirahe dhewe-dhewe. Eh, watu gamping kuwi di gepok kaya banyu kok njuk popok ki ngrai. Oh. Dilu. Ora usah digepok. Lek gepok ki ra nggo rai bae. Nggo ra wis temblek kene ya. Ora dadine putih ning abang. Abange kok ora kaya banges nika getihe. Nggih to, Den. Ora. Ha ngono kuwi kok njur kaya demit. Wah. Wong dong urung. Wong kon ngomong. Karepku dong urung kowe. Dadi kemencerme karo weru demit ta sampean niku. Ben kaya Jur kowe kalau prajurit don jogo peti-peti kae, Raja Brana kae, jogo. Oh, peti.
engko nek prajurit Yaman nyedhaki arep gawa peti kae Raja Brana, kowe do gegiro. Do medeni. Tak ndonteng, tak ndonteng. Kleng-kleng sak karemmu carane. Kakang Umar, dadi karepmu kuwi kowe gawe setan ngono to? Heeh. Ane bangun iki. Nek mbiyen dampar ki sing jaga jaran nek iki Raja Brana ki demit ya. Setan. Mbok nek kulo dadekke setan tak gaweke sugih sampeyan mawon. Ora usah medeni karo wong liya. Ora. Nek kula goleki kanca kula ora usah digulung-gulungke nggon rendut, rupane pun kaya setan. Sopo? Ana apa? Cah kilen kali. Abang sing dikarepke Kakang Umar ki kowe kok malah arep sing mandegani prajurit-prajurit kelon beto. Nggih. Mingkat. Nek kula cucuke ngajurit ta niki. Senajan rupane kaya demit ning kula cucuke ngajurit pengarep dhewe. Tak gulung-gulung. Wis kana. Wis kana, Rono. Eh, gulung-gulung. Banyune banyu resik. Kandani kula. Yen ngono Kakang Umar. Cara sing tok gawe kuwi. Tegese bisa ngelongi kekuatan. Iya panjang kita nggo jalaran kok. Nek ngono saka kersaku lho. Saka karep ben sisan gawe bebarengan mbok menawa kraton-kraton kadipaten-kadipaten uga sing ana wewengkon ngalabani uga ana ing wewengkon Yaman. Nah, sing wewengkon ngalabani saiki tak pasrahke Dimas Haryo Maktar. Becik-becik. Ngono Dimas, wis pundi ka, Mas? Sliramu ora perlu nderekke aku ngraboso ana ing Yaman. Nanging aku mundut pambiyantumu. Kadipaten-kadipaten sak kiwa tengene ngalabani kuwi tungkulno aturana priksa mbok menawa kabeh kang ngasto pusaraning praja iku padha ketungkul duwe tumindak kang ala ora jujur lha kuwi aturana priksa supaya nunggal gegebengane padha karo tuntunan dalem Kanjeng Nabi Ibrahim. Dawuhipun Kang Mas Amir badhe kula estakaken. Sarkan. Kula. Aku uga mundhut pambiyantumu. Reh ning kadangmu sepuh bakal nungkulake kadipaten-kadipaten sak kiwa tengene ngalabani. Kowe ngadepo ingkang rama. Aturana priksa kanthi alus. Aja nganti kecocok penggalihe. Mbok menawa mengko kersa tinuntun marang laku kang bener. Kaya kang tak ngendikake marang Dimas Haryo Maktar. Sedaya dawuh pangandika dalem Raden Amir badhe kula estokake. Wis saiki budhal. Inggih, Mas. Nggih, sampun Kang Mas Amir. Iya, iya. Kang Mas Umar kula nyuwun pamit. Iya, iya, Mbak. Kang sing ati-ati, Mbak. Arep Kang Mas sampun. Iya. Pundi keteranganipun rerekanipun Kakang Umar. Piye Kakang Umar? Kok ketingalipun pasemonipun Kakang Umar malah nedahaken menawi. Terus pundi Kakang? Yo. Bener. Jebul prajurit Yaman ora sembodo karo kabar sing tak rungu. Nggih, sliramu kabeh rak do mireng to. Yen prajurit Yaman kuwi prajurit sing kendel sekti. Nggih. Ning kasunyatane ora. Jebul kleru petake dhewe iki kleru, Adik. Lah piye to Kakang Umar? Ini Abdullah. Oleh kura rekan medeni prajurit Yaman. Tadi kemekelan aku. Lajan wis. Lucu tenan Adi. Lucu tenan. Lah sliramu ora do mrisani.
lucu piye to? Aku tadi durung mireng critane Kakang Umar, aku wis melu guyu. Si Jiweng toples lan prajurit penderekmu sing saka Mekah. Rak tak dawi apa awake digepaki lendut. Diregeti dikei bubukan gamping. Supaya kaya memedi, kaya setan. Yen menika kula sumerep Kakang. Ya iyalah ya. Ning lajeng polahipun tiyang ingkang panjenengan ngendikaaken yen prajurit Yaman menika sami kendel. Menika lajeng dos pundi? Nah ya. Si Jiweng Tupleh lan prajurit Mekah do ndelik ana ing grumbul sak cedhaking peti wadah Raja Brana kae. Oh, nggih, nggih. Aku saka kadowan. Ning Mas Padake saka kadowan. Injih Kakang. Weruh prajurit Yaman rantak-rantak teko nyedhaki Raja Brana kuwi mah. Bareng prajurit Yaman wis caket peti wadah Raja Brana, Jiweng Tuples ngabani prajurit Mekah do jedol saka grumbul. Wah, pating jredul, pating cerdop, guyu. Lah kok prajurit Yaman ki gila. Wedi jedhom mlayu salang dunyo. Dados ngertosipun prajurit Yaman menika dipun anggap setan saestu nggih menika. Iya. Ora saking bodhone prajurit Yaman to. Ah prajurit kok wedi karo setan, yen ngaten menika tentu dados laporan wonten kraton Yaman. Nah, tumrap kula Kakang Umar. Iya, dia. Soho Kang Mas Abdullah. Menika saged kula anggih dadakan. Anggen kula mboten remen menawi glondong pengareng-areng menika dipun unjukaken wonten ngersanipun Prabu Binti Bahman. Iya. Nanging ngene Adi Amir. Kados pundi Kang Mas? Aku rada was-was. Mengko yen nganti prajurit Yahman kuwi bali ning Kedaton. Banjur Kedaton Yahman ngrekake prajurit sing luwih akeh, luwih kuat. Rak mbebayani ta trumap prajurit Mekah Kakang Umar. Dos pundi menika Kakang? Petunge Abdullah bener. Bener. Nggih, kuwatir semelang yen prajurit Mekah bakal kelindih. Ya mergo saka akeh prajurit Yaman. Iya. Ning Adi Abdullah lak durung preso. Adimu si Amir Ambiyah saiki. Iya. Loh. Adi Abdullah wis preso durung. Nek Amir Ambiyah lak duwe gegaman piranti ning prajurit perang. Ora sedithik. Ageman prajurit uga kagungan titian piranti ning kanggo maju perang uga duwi. Pesan kuwi, kaping pindune aku njagokake Adi Amir Ambiyah supaya dadi prajurit kang pinunjul. Ya ana ning kene iki Abdullah. Ya ana ning kene iki. Aku bisa neter lan nintingi sepiro sak temeni kaprawirane Adi Amir Ambiyah. Yo ya. Adimu. Dadi sliramu ora perlu kuwatir Abdullah. Sampun cetha, Kang Mas Abdullah. Ya. Dados ya, ya. Oh, Adi Amir yo. Kang Mas Abdullah, kula namung nderek kersanipun kemawon. Menawi Kang Mas Abdullah menika mangkih miris, kula aturi wonten sak wingking kula. Ora. Bareng aku semireng apa ngedikane Kakang Marmoyo. Aku gombanjur yakin yen Adi Amir mesti bisa ngawekani tekane prajurit Yaman sing pirang-pirang. Nggih, kula aturi pitados Kang Mas. Menawi mekaten Kakang Umar, menapa awakipun piyambak lajeng nrabasa wonten Yaman? Aja kesusu, aja kesusu. Kok rupane sih kaya demit.
Nah, ya lucu tenan ora medeni nah iki malah. Apa sing gawe demet gitu. Saniki kluature guyu kabeh. Pancet tanggo suguhan. Lho, tanggo suguhan para priagung, priagung. Kaya ngapa rasane para priagung ngrasake kenikmatane nek abdine do kewirangan. Lha iku seneng ya nang kene iki. Bocah iso gawe wirang wong tuwa iki nek arek didikane sapa ngono ya ora. Kula sakniki digulawen tawi wit cilik dimong ben gedhe ngono kae piwalese kok kaya mengko. Kula ngejokke permohonan. Loh, piye? Bete. Konjur. Kula mboten ajeng melu. Umar Moyo karo Amir. Loh, yo melu aku. Angger-angger ngono to, heh? Toples karo Jiweng. Kula. Nek kula kan ngluputke karo Kakang Umar. Sakniki kula badhe mbeber. Mbeber lelakon kula sing dikoordinir kalih Umar Moyo. Aku ora muni bagus sih aku amung gatel lambeku. Kali ngaten Dan. Sakniki nek lelungan tindakan ngono ora usah nganggo moyone pripun. Nggih. Wis niate pensiun kok dadakane si Moyo kuwi. Lha nek dinanti keming gawe wirang wong tuwa. Wis to iki jane. Kuwi nek diwales karo wong tuwa. Jangan sih ngopo to kok. Ngeten. Do nesu ki ngopo? Ndara Amir. Kalian panjenengan rek nggih mirengken nggih dinten menika. Anggen kula mbeberaken. Mesthi nek panjenengan mirengke anggen kula mbeberaken lelampahan niku kesengsem. Jare kowe wis iso ngalahke prajurit jaman tanpa perang. Menika mboten namung ngalahken. Jebulane riki niki onten Priagung Culika. Lho. Sapa? Golek panglipur kanthi mengorbanke abdi-abdine. Napa patut? Wong kon gulung-gulung teng lendutan. Raine diwehi labur. Mangka yen sampean preso, ten riku mboten lendhetok e. Tak kok apa bae? Ndek kebo barang nang kono. Mulane kok kecing. Awong kowe ora milih. Ora milih mau dijaroke kan gek gulung-gulung e. Sing kecinge dudu ambune ning gulung-gulung, unine siter. Ning karepe. Karepe Kakang Umar. Ben kowe lan perjurit-perjurit kabeh kuwi njur kaya setan. Nah, niki nggih niki deleke. Lah ya wis kelakon to. Seneng nek kula pun dadi setan. Seneng to wong nyatane iso kelakon. Kelakon apanipun? Lho, perjurit Yaman tak mlayu karo kowe, aku ngerti. Pertama kali mekaten. Ning mlayu ra? Mlayu. Olahraga kok, Bro. Mlayu pagi. Mlayu, waduh wedi. Blarat-blarat-blarat-blarat. Blarat-blarat-blarat. Gambar kula pun lii wis suwe jebul recek ngisor kula. Niku jebul karo. Raklopin gak apa-apa. Onten salah sawijining wong sing ora wedi karo kula ingat mecicil mawon ra lunga-lunga. Malah kondo. Lho Jiweng toples to. Wah, prajurute ngerti polo sak kayake kula. Kali sedulur sampean jenenge Dul Kaidah sinten? Apa sinten? Tolip. Dul Tolip, Tolip to ya? Tolip. Ngadul. Wis ngono ndak. Niku ya kadange dhewe sing ngonangi iki, sing ngonangi kadange dhewe ning sing ngantemi ora prajurit. Prajurit rika bareng ngerti kula niku ming setan gawe-gawe. Ana prajurite bareng nggih niku le medarke Kang Paman ingkang minulya. Lho Jiweng toples to. Nggih, wong krungu muni nggih reguduk prajurit teng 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 teng. Ah, temen niku sangsarane sapa sing badarke kuwi sapa? Paman sampean iki jeneng. Lho kuwi Kang Mas kok ya paman sampean. Sampeyan paman mau sapa? Paman. Kowe ngono kok. Tolep niku sinten? Oh, kakange Amir. Ya. Nah, niku sing badar. Kang Mas Abun Tolep. Nggih. Nek piyambake niku mboten ngeruri kula Jiweng toples. Aman. Sukses. Agak arep akeh penonton ya penonton. Ah, wis remuk. Wis. Ilang le promosi. Saniki damel napa malih sing kira-kira niku? Damel susu pitan masal. Aku diantem iki ya rada males. Lho le males pripun? Apa wong sajagat niku? Ane ra ketang pisan-pisan yo kanggo males. Saniki dadi rombongan prejurit sampean dikruyuk wiyaga lajeng milih males pripun? Nek sing arep dhewe suwidi niku nganggo to. Sing ngantemi prejurit ning bener si Abu Thalib tenan sing denangi.
Nggih. Wah, ora patut. Niku dadak kudu dianu lho, diwehi ditatar niku. Niku rak jenenge ora ngerti aturan pendrama. Lah kejaba kuwi, awak dhewe iki agak seneng-senenge dadi setan iki. Iki ngono kok ora tepleng-tepleng gitu. Kudu setan, kudu setan. Lah kuping kula wah tekan pilingan iki gagar otak sakjane. Iki kok dadi malah betul itu sing badarke lakon iki. Aku lho nggih gumun, mesti moto kaset niku. Apa? Moto pita karo kuwi. Ambetan pangling yang kengroko den, kalian kula kalian si kakang. Mripat kula nggih pun kula tablek lendhut lho. Kok ngerti? Rika kok nggih pun nonton lendhut kula gumun kula niku. Lendhut kuwi lemah dicuri banyu. Dicuri banyu ajar-ajar wae wong lebu kok. Kaya kowe nek gawean kae lemah sik kok nika, sik nika tremlumpuk. Ora usah diundangi mlumpuk dhewe niku. Ora apa-apa. Iki piye to karepe iki? He? Kok dadi malah balik tinggal ngirwangi prajurit Yaman. Apa seneng yen bondo iki dicasake ana ing kraton Yaman? Abdullah. Piye iki? Wah, ada Abu Talib iki dibujuk dening Senopati Andali. Nalika semono bebarengan Abu Talib. Ora ngono Kakang Umar. Mboten ngaten Kang Mas Abdullah. Tapi kula kemutan nalika Kakang Umar menika ngerancang menawi Jiweng Toples lan para penderek saking Mekah supados nggulung-gulung wonten blethokan kados dene setan. Menika rak mboten dipun ngertosi dening Kang Mas Abu Talib. Sakderengipun Kang Mas Abun Talib menika rak iya kula dawuhi supados sowaning Yaman. Sowan wonten Yaman. Dados menika mboten ngertos saestu lelampahan reka-rekanipun Kakang Umar. Iya, Kakang Umar. Dadi ora nedya Abun Talib kuwi balik tinggal ki ora nek pancen ora ngerti. Pancen ora ngerti Kakang Umar. Rancangane kawian ra kompak iki dadi ngorbanke wong tuwa. Mbok wau dikonsep sik kabeh kancane kabari kabeh. Diwena. Dadi cucukane iki rampak. Heeh. Ora rampak wong lambene wetek blentong kok. Yo nek iki pancen dadi sing kleru dudu Jiweng Toples. Lah bacot menyonyo ya. Lah sampean niku meng oh kowe bener Jiweng Toples, pancen kowe nindakke apa kewajibanmu. Ini sampean ora ngerti pun Abang Biru teng penyonyo. Iya iya iya. Ning niki Kang Mas Abun Talib ya ora luput. Ini kula njaluk tukang kencur. Ya wis kok tetaring. Wong iki padune kuwi kok sing tok melek. Ora mung tukang kencur karo tukang pomahan. Ya ora wong mung kok pilingan mlenyek sithik kok. Ayo to, tukang kencur apa pomahan? Timbane nggo gantung nang isor wet kencur ngoten iku. Ayo kana diresiki dhisik. Isih. Ya wis ya. Wah, iki sing angel nggo mbon-mbon iki lho. Pliket era jamak. Nganti garing ya. Mlenyek. Mambu ya. Kan wis mikir. Ya aku sing kalimput iki bener-bener rame-rame ya. Kalimput kan iki sing babar. Ya sing gedhe ngapuramu Jiweng. Oh, boleh ming maaf. Wah ya ora ngerti tenan kok ya mergo kabeh iki nalika semana ora nglumpuk. Dadi ora cetra. Abu Talib ya aku ya ora ngabari Abu Talib dhisik. Sing sing sutradarane rak sampeyan. Lah gampang nek muni sampeyan ngabari lho. Engko kowe iki nomor iki kowe muni ngaturaken sugeng rawuh iki nggo nomor 3 ngono. Hari kok ora ngerti naskah kok terus nambruk mawon. Plek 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 mripatku picil siji. Oh wis wuto ngono kok. Wis kono gek diresiki aku selak ora kuat jare. Aku lawan mboten. Aku lawan nang emeleng mawon kok sampe ora kuat. Moko le mambu ket bae le ya. Kayak ngalek kono. Tenan iki pancen. Lho ning kok sik parpem nek iki. Toples. Lut. Nek ngono prajurit Yaman saiki ana sak cedake peti-peti kuwi mah. Lah pun kula kan mlumpuk. Lho lah kepiye? Kok kan mlumpuke wah. Wah, kepiye to kowe iki? Banget to kowe iki. Jari padha tinimbang kula niku pun lunga kok ora ana sing open. Ya wis ngono. Kok lu gawanan aku terus mlayu niku. Lho kowe iki kepiye to? Lumpuk kabeh. Ning gampang. Nglungake ngono gampang. Gawe jemit penek. Dan moyo rak kon gawe apa-apa meneng ngono. Awake pupung urung. Yo, wi ruko. Kok semua. Dadake nini to wong. Ora. Wah. Iki nek ngono tenan nak diamiram ya. Iya Kakang Umar. Iku kudu dicandhet. Aja nganti Raja Brana kuwi diboyong to digawa ning Yaman. Yen ngono ayo awake dhewe kudu caket peti sing ditinggal ana tengah ngalas kuwi. Diprepeki wae. Ayo, Abdullah. Monggo, Kang Mas Abdullah. Ayo, Amir.
Kados pundi Sang Senopati Andali? Jiweng toples menika sinten kok sajakipun panjenengan sampun srawung sanget kalian Jiweng toples? Jiweng toples menika istunipun penderek saking Mekah. Inggih, penderek. Inggih, pamomongipun Dimas Amirambiah. Remenipun mila geguyon menika. Remen sembrono, remen geguyon, kalau mongso keladuk, ning saged ketanggur rak ngaten. Namung sak ngertos kula piyambakipun tiyang sepuh. Kok gegujingan kok lajeng awakipun dipun popoki lendhut kados ngaten niku. Kajengipun kados pundi? Enjih kajengipun mestinipun supados perjurit zaman kalian kula piyambak menika ajrih dateng piyambakipun. Oh. Menawi ngaten mila dipun jarak menika. Ah, mesti kemawon. Inggih kula piyambak menika gumun kok rerekan wen dadak ngembo setan rekane. Dadak dikupaki lendhut awake. Jur genahe kekepiye arep ngopo? Aning wong wis konangan ya wis kapok menika, Pak. Namung kula yih mila kaget saestu lho menika. Mboten nginten. Kula kinten iya milo setan jebul malah. Sinten abdinipun? Jiweng kalian toples. Ha kula piyambak menika nggih. Sekawit menika nggih kaget. Inggih. Ha tumut melajar to, Klen. Ngaten salajengipun. Dos pundi? Sang Senopati. Bulu bekti ingkang awujud raja broning dipun simpen wonten ing bedhi menika kedah enggal dipun sowanaken. Wonten ngersanipun Sang Prabu Binti Bahman ingin menika sak menika ugi badhe kula beto nangger miyih Sang Senopati Andali ingkang bekto menika mboten namung kula nanging klebet prajurit ingkang dipun pandhegani dening Kakang Umar, Kang Mas Abdullah, iji lan Dimas Amirambiah. Badhe dipun bekta nggih monggo kemawon namung panjenengan kula aturi nyerantos supados sak mangkinipun peti-peti ingkang isi bondo menika dipun pasrahken rumiyin kalian kadang-kadang kula dateng Sang Senopati Andali miwah para penderek saking Praja Yaman. Kene menapa dadak nyerantos kadang-kadang panjenengan ingkang kejibah masrahaken menika dadi kula. Kula namung sakdermi dipun kengken dipun utus supados sowan dhateng Yaman. Ingkang gadah tanggel jawab menika mboten namung kula. Kula ajrih menawi klentu kalian kadang-kadang kula saking Praja Mekah lan para prajurit ingkang dipun dawuhi dening Rama Dipati supados masrahaken bulu bekti menika. Lah mongko kadang-kadang panjenengan menika sak menika mboten wonten. Menawa prayoginipun dipun padosi wonten pundi lenggahipun sak menika. Lho, mangke rak dateng wonten mriki. Mboten perlu dipun padosi, dipun serantos kemawon. Sampun dateng pundi kula piyambak mboten perlu. Badhe lampi dipun. Kene Dimas Amir. Inggih, Kang Mas Abun to. Kang Mas Pangeran Abun. Yo. Iya. Weh, kal prajurit Yaman. Pirang-pirang. Sing mandegani sapa? Sang Senopati Andali sing ana sak kiwamu kuwi. Oh, kuwi ta. Iki utusan saka Praja Yaman lan kae para prajurit-prajurit penderek pirang-pirang kae. Ya iki kang diutus supaya mapak lan bakal nggawa raja Brana sing mapan ana kene iki. Lah terus ngendikane iki mau kepiye? Ya ngendika marang aku yen bondo-bondo iki bakal di gawa menyang Praja Yaman. Ning tak aturi nyeranti sebab aku ora tanggung jawab perkara iki rak.
seliramu kabeh. Lagi dipasrahke kono sak karepmu. Buru kepingin semanten kataipun menika milo sampun dipun antu-antu dening pundenku lo Sang Prabu Binti Pamuan. Oh inggih, lajeng ingkang dipun utus panjenengan dalem. Inggih. Ah menika dados nuninga. Kados pundi Raden? Menawi Bulu Bekti badhe dipun kanthi dipununjukaken wonten Yaman, wonten ngersanipun Sang Prabu Binti Baman, kula mboten angsal. Loh. Mboten angsal kados pundi? Tegesipun Bulu Bekti menika mboten saestu dipun unjukaken wonten Yaman. Kula kukuwi. Kados pundi Raden Abu Thalib? Nalika semanten panjenengan munjuk matur wonten ngerso dalem ingkang sinuwun Sang Prabu Binti Bahman. Injih. Bilih. Sedaya prajurit ing Yaman kedah mendhet Raja Brana wonten ing tapel wates. Namung nyatanipun malah kados ngaten menika kados pun. Kula menika namung sakdermi dipun utus. Ingkang tanggal jawab perkawis bondo-bondo menika kadang-kadang kula klebet Kakang Umar. Cetanipun Raden. Iyi, kados pundi Raden. Wiwit dinten menika Mekah boten perlu malih caos Bulu Bekti dateng Yaman. Cekap ngaten mawon. Leres Kang Mas Abdullah. Lah mbok nggih, wau-wau ngendika ngaten pun kula lajeng. Iyi. Lajeng cetha panampi kula. Ah menawi ngaten lajeng. Iyi. Benten perkawis men. Mila kula damel benten perkawis. Kulo ge sampun beto kekiatan. Menika kangge ngawekane mbok menawi kados ngaten menika. Bulu Bekti tetep badhe kula suwun. Oh, badhe panjenengan peksa ngaten? Inggih. Menawi saged ngawonaken kula kenging panjenengan nganti Bulu Bekti. Cara kados pundi kemawon kedah kula suwun. Kula kukui. Oh, inggih, inggih. Monggo. Aja padha wedi, prajurit. Ya cepi. Ayo prajurit mengko sapa? Sapa? Trajan. Ayo Trajan. Ayo, ayo. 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 Awas. Ayo. Ayo. Yo yo yo, pancen ono limpat limpat prajurit kabupaten Mekah. Hai yo, mati, mati, yo, berah, mati, hai yo, yo, hai, hai, mati, hai yo, yo. Melajar doyo Kakang Umar. Ora dong nek karepmu ki jebul kaya ngono kuwi to Amir. Lah tak kira nek bondo-bondo ki bakal dipasrahke tenan jebul iki cara to kaya. Ingkang nyuwun pangapunten Kang Mas Abuntolip. Iya iya. Pancen perkawis menika sedaya reka-rekanipun Kakang Umar panjenengan boten priksa. Iya. Ning kula ngertos menawi Kang Mas Abuntolip tanggap dumateng kersanipun Kakang Umar, Kang Mas Abdullah. Iya iya iya. Ning aku ya wis gawe sangsarane si Abdi Muloro kan. Nggih mboten menapa menika. Sing kleru aku. Sak menika ngaten kemawon. Kakang Umar, kepriye diamianan? Lan panjenengan Kang Mas Abdullah. Iya. Raja Brana kajengipun wonten ngriki kemawon. Awakipun piyambak tata-tata lan sak menika nenggo wonten ing Pakuwon langkung rumiyin. Bener. Iya. Iki tan urung prajurit Yaman mesoyo akeh lho. Kekuatane dititik-tikeli timbang saiki. Kula mboten ajrih. Ayo kudu waspada. Monggo sak menika sami wonten patuwun. Toto-toto, jaga. Iya iya, Kakang Mario. Abdi dalem Patih Burham ngaturaken sembah bekti kunjuk wonten ngandhaping pepoto Sang Prabu Binti Bahman. Ndak tampa
pangabektimu ora luwih pujo pangestuku Tampanono Patih Burhan. Sanget anggen kula nyandhi mugi dados jimat anggen kula nderek wonten ngandhap sampean dalem Sang Prabu Bintipah. Sak banjuri aku kepengin priksa kepriye kahananing para raja Patmonco Negara kang dadi reh-rehan ing Yaman iki. Sembahan kula Sang Prabu Binti. Ngaturaken bilih para raja sewu negari ingkang saben wulanipun kedah ngaturaken gulubekti wonten ing negari Yaman. Menika setunggal kemawon mboten wonten ingkang nate nggotangaken kewajiban. Sedaya tansah lumintu gulubekti glondong pangarep-arep kunjuk wonten ing praja Yaman. Bombong rasaning penggalihku Patih Burhan midhangetake atur kang kaya mangkono iku. Nanging saka rasa pangrasaku aku isih kepingin darbi jajahan kang luwih gedhe meneh. Oh, Burhan. Iki coba aku kepingin wawasanmu negara ngendi kang perlu ndak tungkulake meneh. Sang Prabu sembahanku kasinggihan sanget. Menawi Sang Prabu Bintipahman lajeng nungkul akan negari ingkeng ageng-ageng. Rening kadipaten-kadipaten, sewu kadipaten menika sampun tumungkul wontening negari Yaman. Wilo menawi negari ingkeng ageng-ageng menika dipun tungkulaken. Saya kuncara, saya kencar-kencar, asmanipun Sang Prabu Bintipah. Aku bakal sinebut ratu-ratu ning ratu ning jagat. Leres Sang Prabu. Sang Prabu menika lajeng kasusro bilih nalendra ingkang sampun kuntang kaluku. Para adipati para raja sami rumaos menawi sampun kareh wonten ing negari Yaman menika rumaos bilih dipun ayomi kawilujenganipun saking negari Yaman Sang Prabu. Karesaku panjen aku kepingin ngayomi marang negara negara kang butuhake pengayoman ana ing praja Yaman. Aku ora kepingin gawe mirising para kawula raja telukan, nanging aku kepingin junjung lan gawe subur lan makmuring praja negara-negara telukan ing praja Yaman. Leres Sang Prabu. Langkung menawi Sang Prabu menika sampun saged nulakaken negari Medayin. Negari Medayin menika negara Medayin. Iki menika kendak pireng. Negara Medayin kuwi negara kang luwih gedhe. Uga mujudake salah sawijining ratu-ratuning para raja telukan. Ah menika ratu ingkang undang kalupa kasosro kajono priya menika nggih Ratu Medayin. Nanging aku ra miris. Aku bakal buktekake kaya ngopo kawentare Ratu Medayin apa bisa timbang karo kasudipyane Prabu Bintipah Manaka. Kula kinten mboten wonten. Mboten wonten. Andali. Ono wigati apa kersane iki badhe munjuk atur men ngerso sampeyan dalem ingkang sinuwun. Matur kepiye? Iki sambet kalian dawuh dalem nalika semanten. Kula sepados mapak sedaya para prajurit ingkang beto bulu bekti wonten ing tapel wates. Nanging pisuwanmu iki mau dadekake cinyak ing penggalihku. Mestine kowe sowan kuwi kanthi senenging ati banjur munjuk marang aku pira raja brana kang dikunjukake ana praja Yaman saka ing Mekah ning kaya ngono patrapmu suwan ana ing kesaku. Iki kedahipun mila ngaten namung nyatanipun mboten cocok kalian sedaya aturipun Raden Abu Thalib nalika semana. Andali iki ora cocok kepiye? Ana tembung ora cocok tegese bakal gawe Raden Abu Thalib nalika semanten matur kula kadhawuhan mendhet
bulu bekti ke ngamujud Raja Brana. Samun kula tindakaken. Namung sareng kula dumugi wonten tapel wates. Raja Brana badhe kula beto menika dipun kekai. Nah, dikukui. Iji. Sapa sing mandekani ngukui Raja Brana saka ing Mekah? Iye, sedaya para putra-putra saking Mekah. Kadang-kadangipun Raden Abu Thalib ngantos suluyo dados peperangan. Namung prajurit dalem kawon sinuwun. Eh? Kowe kuwi kalah karo putra ing Mekah. Oh. Iji. Aduh, Handali, Handali. Ora semboto karo sumpahmu. Ora semboto karo aturmu kanggo kunjukake marang aku. Sopo? Sopo cetani? Sing mandekani? Sopo putra Mekah kuwi? Putra ragil ing kadipaten Mekah ing nama Raden Amirambya. Amirambya? Amirambya. Bisa ngasrake kowe lan kabeh prajurit saka ing zaman kang bakal mundut bondo Raja Brana sing dikunjukake ana ing zaman iki. Iki leres. Burham. Iki nuwun kula sampeyan. Iki dadi tanggung jawabmu. Aku ora remen yen putra Mekah kang ragil gondeli Raja Brana kang bakal dikunjukake binangsa gondong pengarang-arang ana ing prasa zaman iki. Lha iki lajeng kersa dalem kados pundi? Kowe kang tak dawuhi supaya ngirit prajurit segelar sepapan golek prajurit kang luwih akeh kanggo methukake para prajurit saka ing Mekah. Iki sedhiku ngestuaken dawuh. Semanten Sutresna Budaya atur giaran Ketoprak Mataram Wekdal meniku. Mugi-mugi dados sopang libur sawetawis. Sugeng pepisahan mugi rahayu ingkang sami pinanggih. Nuwun.